Sugeng dalu Mas Dendes. Wilujeng dalu Mak Cangik Mbok Limbuk. Mas Rizky kalian Mas Dimas. Wah, jan remen sanget saged pinanggih kalih panjenengan Mas. Alhamdulillah. Jebul luar biasa, gumun setahun jombleng serendeng. Jebul nom-noman ning luar biasa saged dados dalang niku. Wah, jan tepuk tangan buat Mas Dimas sama Mas Rizky. Latihannya tese timur ning wah jan luar biasa tenan Mas. Luar biasane manggon. Dalang ki angel lho Mas. Angger wong ora iso dadi dalang, aku dadi dalang ya ora iso. Lah nek seke wong iso dalang ya mestine ra nanggap dalang iki. Kaya didalangi kami tuwane dhewe. Iki lho kami tuwa cara rabar nabrak traktor. Pengen dalang. Apa lho iki kok iso. Awak dhewe iki teko kene iki ya mergo ego patrikesaken Pak Wo kok iso malah. Lah iya lho kowe ro dalang kok nggumun angele dalang ki. Dalang ki angel Mas. Dalang kayak sikil obah, tangan obah. Lah nek perkara sikil obah, tangan obah, lah tukang jaipong kae po tangan mbek sikile menengahe. Kae yo obah. Lah ning dalang ki nyuwara Mas. Lah mbok kira sinden ki bisu. Iki yo nyuwara. Jenenge dalang kuwi iki mikir lho Mas, mikir cerita, sabetan, tangan pola, apa-apa diayahi Mas. Dadi dalang ki angel. Angel. Tenan ora tak takon. Nyuwun sewu Pak Dalang. Kados pundi? Dalang niku angel. Mboten niku. Jenengan tak saged to? Saged. Oh nek iso ya ora angel. Angel iki nek gak iso. Lho jenengan iki lho pripun to? Jenenge dalang ki angel Mas. Dalang itu adalah pucuk pimpinan. Yen kok iso angel? Jenengan dalang saged ta, Pak? Saged. Angel mboten? Mboten. Oh, ora angel lho. Ora angel. Belani lho Pak Dalang kok malah ora angel iki lho. Kok ya dalang ki pucuk pimpinan wajib dihormati, wajib dihargai. Yen diibaratke ana ning kendaraan ki ngono sopire Mas, manggon ning ngarep dhewe. Apa nek kabeh sopir manggon ngarep? Mesti ning ngarep. Lah sopir becake ana ning mburi. Wah jan wangel tenan ngomong karo kowe iki angel Mas. Jeneng dalang yen diibaratke wong salat kuwi ngono imam sing manggon ngarep dhewe kuwi imam. Kok malah guyu ki lho kok. Bulak. Nggih ngoten to Pak Dalang. Lho, Bulakane panggone santri lho. betul. Mas. Kene iki para yai ustad ki akeh. Lah kok manggon ngarep dhewe kok imam. Jelas Mas ngarep dhewe imam. Dadi nek ngarep dhewe Mesti imam. dadi pemimpin. Pemimpin. Wis tau salat jenazah. Wis tahu. Pakai sing ngarep dhewe masa imam. Yo mayit no Mas. Lah iya berarti urung mesti apa sing ngarep dhewe iki pemimpin. Lho kowe ora ngono iki acarane sedekah bumi. Ero sing ngondo sepasar bayi ya sapa? Mosok enek sepasar bayi ning perapatan. Lho ora ngono awak dhewe rene iki kok nyeneng-nyenengke dulur-dulur mbulakan supayane dulur-dulur ki seneng guyu. Lah guyu ki ya kudu enek jalarane ya kudu enek sebabe. Lah kok moro-moro guyang-guyu dhewe gak ya dikira edan. Lho ning ayo tapi kan intine niku Mas, intine awak dhewe kudu iso ngguyokke warga masyarakat bulaan. Lah sebabe apa? Ya mergo duwe lambe. Angger duwe lambe kae mesti iso guyu. Sumur kae duwe lambe ya ora guyu. Kae mergo ora duwe untu. Nek duwe untu Mesti iso guyu. graji kae duwe untu ya ora guyu. Panggah ngeyel to kowe iki. Kae graji ra iso guyu mergo gak duwe kuping, gak iso krungu, mula ora iso guyu. Dadi nek duwe kuping Mesti iso guyu. wajan kan duwe kuping ora guyu. Ayo, Jan angel tenan. Mergo ora iso ngingeti Mas, ora duwe mata. nek duwe mata Iso guyu. Kok malah mbok guyu nyapa? nek duwe mata Iso guyu. ya udun kuwi duwe mata ora guyu. Udun kae berarti Enek matane lho. sing kandha sapa? Lah aku. Lah aku tekan paingan iki golek kacamata udun nek ra enek. Dadi udune ra enek. Ora enek matane. Oh, layak aku dengis diseneni bapakku. Apa? Adikku udune tak tulungi tak pelototi matane malah aku diganduli. Mata ndi? Lho mata sing iki. Lho, Matane udun, Mas. jare udun rante mata.
Ora ngono matur nuwun Mas, kalian warga masyarakat Bulaan. Ki adicarane sedekah bumi. Aku ambek kowe minder. Kok minder ngopo? Kowe mbiyen rene ndagel lak karo bapakmu. Aku nek karo warga masyarakat Bulaan apal, bapakku idere rene mbiyen. Lah iya sing nggawa motor Revo nek digas muni toli lah. Toli lah. Aja ngelingke, kuwi jaman perjuangan karo bapak rene sing tanggapan barungan, ketoprak rene terus Mas. Nyuwun sewu, Mas Dimas, Nggih, Mas ngatur Dalang. nuwun, Mas. Kula jane ndagel kalih sentotin ndredeg. Ndredeg apa? Mergo mbiyen sentot niku ndagel teng mriki kalih bapake jare kabar bapake dikeplaki terus. Nganti mati iki mergo dikeplaki dhek. Kaya iso ngelokno ngono to Mas. Lah sine bapakmu mbok keplaki lara ati terus mati kuwi. Ngono lho. Bapakku mati kae perkara corona. Ora terus tak keplaki mati lho, anake durhaka iki lho kok iso. Lah kowe yo Sing bangeten yo pake. Lah, Tak Pak. openi yo mati barang. Lah sing kleru yo kowe. Lho nek kleru piye to? Roh mati ora mbok sumet neh. Saya tak Pak kuwi jane lilin apa piye kok mati kok disumet neh iki lho kok yo. Ngaturke salam Nggih. to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, aku seneng rene iki lho Mas. Ngapa? Warga masyarakate ibu-ibuke kompak. Panitiane kaya pinter. Ngapa Mas? Sing tuwek-tuwek di ngono ngarep dhewe. Lho ora apa-apa, kersane ketinggal Mas wayangane kok yo. Delok to ibu-ibuke do ngangge jibrat kabeh. Jilbab kok jilbab. Lah ya sing tinggi sirah iki lho Mas. Jilbab. Pak aku nek karo wong kene apal Mas. Penduduke kene RT-ne wae ana 11. RW-ne ana 3. Boyo. Rondone 5. Rondo kene Masa? dudone 45. Kowe yo ro. Apal aku kok Sapa yo. ae rondone? Alah, nek rondo kene aku apale piatun nge lho kono sing lor. Lor dalan piatun apal aku. Terus apa neh? Sing nom Heeh. guri kono puji. Alah gua apal. Iya iya iya. Nek aku sing paling seneng daerah kene iki rondo sing nom dhewe iki Erna. Kuwi bakul tempe. Wah, tempene enak. Aku nek tuku tempe ning nggon Erna. Aku nek rondo liya-liyane ora apal. Lho, apalmu sapa? Apalku mek saudah. Oh, gitu. Saudah kono. Itu lho. Lho ya apal tenan lho nek saudah. Apal nek dudo ora akeh aku. Lah sapa kenalmu? Kusri. Kusrin. Tak Kusrin. Kusrin karo Zen, Pak Zen guru. Wah, aku ya apal Ya apal ya. Apal. Tapi umpama kok enek rondo seneng dudo, aku milih Kusrin. Lho, aku yo milih Pak Zen to. Pak Kak Zen guru kok, Mas. Nek Pak Kusrin ki wonge wis sepuh, seneng guyon, minuse ming siji. Apa, Mas? Nukokno obat. Kok iso ngono lho. Ning aku ya apal preman kene, kowe ngerti? Sapa? Mbah Jo Ngenges. Kuwi pokoke nek daerah kene jane Mbah Jo Ngenges aman. Kuwi dadi preman ora kok mergo galak kendel ngono. Lah ngapa? Mergo wonge ireng. Dadi lagi ngetokno wong Kok tak wedi. tau apuk pisan lho kok iso. Matur nuwun ya Mas ya karo warga masyarakat mriki muga-muga rezekine kathah amin Allahumma. Rezekine barokah amin Allahumma. Amin. Panenane melimpah ruah amin Allahumma. Seger waras sedaya kemawon amin Allahumma. Sik ndongae mbok sing adil. Lho kok adil ora adil piye to Mas? Panenane melimpah ruah. Loh, iya. Lho kuwi sing duwe sawah seneng. Lah nek sing ra duwe sawah gak nelongso atine. Gak yo batin melimpah matam paling. Ndongae sing adil. Lah terus kon piye? Ya sing duwe sawah panenane melimpah. Oh nggih sing duwe sawah muga-muga panenane melimpah ruah. Sing urung duwe sawah tuku. Lah nek ra duwe, Mek bang. Bang sak pirang-pirang. lah bang kok nek ditarik, Ditarik lho piye? ditarik kaya apa bagian rentenir? Semoyo. Lho, Wong karek ngono ae. semaya ki ora kena kudune jenenge utang kuwi kudu nyaur. Sik to, wong ngutangi wong duwe dhuwit apa ora duwe dhuwit? Ora duwe dhuwit. Lah roh ra duwe dhuwit kok ditagih kan sing goblok pegawene. Oh, berarti kowe yo lecet kowe kulino mesti. Lho, nek- Angger ditarik bang mesti gak tau nyaur. Nah aku ora tau mek bang Mas. Lho. Berarti kowe sugih. Suke piye wong bojoku melok mekar.
Iya nek melok mekar gak oleh bangok kowe. Tapi bojoku ning desa iki duwe kegiatan nglakokno dhuwit. Dadi bendahara desa. Mboten. Dadi bubayan. Ora. Loh, lah kok nglakokno dhuwit? Nggo kerokan. Oh tak kira ya dadi perangkat desa utawa dadi bendahara desa. Kok apik men gawe grup mekare buyar perkara anggotane rada bayar. Kaya ngono kuwi kudune ya awakmu mendukung bojomu wis dadi ketua mekar. Mek Bang ya terus to. Terus Saiki lancar. lancar. Omahmu ya alhamdulillah wis mbok renovasi. Wis, walah nek karo wong kene renek sing padha saka teras paling loro papat. Nggonmu pira, Mas? 12. Saka teras ki 12. Heeh. Wah sugih tenan, Mas. Saka danyang 12. 12 walah. Wakeh, Mas. Akeh lho. Sugih. Lah nek ratake saka akeh omahku rubuh ya. Angger keterangan doyong tak sunduki. Tak sunduki. Kok tak kira ki nek anu kok ya mbok dandani apik kok ya luar biasa Mas Dimas, Mas Rizky. Ing pangajap muga-muga panjenengan laris. Amin. Nah, tanggapane tambah kathah, tanggapane tambah laris. Amin. Kayak nek golek grup ya apik lho. Piye, Mas? So, Panjake wilik, nom-nom. nek sing golek sing cilik ya cilik sisan, nek sing Betul. tuwek sisan. Lah ngopo kuwi? Iki manajemen seorang dalang band Badi. Sik tak urus dalang bathi kek golek sing nom sisan karo sing tuwa sisan iki ngopo? Sebab sing enom kuwi urung mudeng dhuwit. Lah nek sing tuwa Wis ora awas dhuwit. Kaya Mbah Talib iki mbok tuki 2000 dikira 50.000. aja ngawur lho kok ya Mbah Talim niki pepundhene awak dhewe. Pak jan ngawur kuwi kok so. Mugi-mugi awet tuwek nggih, Pak. Awet nom. Awet nom. Kang ngono njaluk nom piye carane? Ya muga-muga awet tuwek panjang umur nganti entek wong. Duh. Lah nek entek wong terus Mbah Talim dhewean terus piye? Oh ya ngesakno ya. Kesane. Ya kudune bareng-bareng lah ngono lho kok. Sak cukupe nggih, Mbah nggih. Nggih, alhamdulillah. Oh ya, Nggih, pancen ngeten Mas Ganes. Pripun Mas Dimas? Kula kalih sesepuh rombongan Manggalakarang nggih dipun sepuhi Mas Nanok menika ngrakit rencang-rencang saking alit niki waune sawaune niki panjak yoga barungan Mas niki. Oh, lha nggih. yoga barungan. Dasare mung yoga barungan ning latihane tekun iso dadi gawe wayang kulit. Barongan nyeli sing meking. Kok iso ki lho. Untung kae. Lah guyu kok gendruwo. Aku seneng nek gleke. Oh. Ancen kae anake Kebo Marsuet. Lah niki ancen danyange Manggalakarang. Oh, nggih. Danyange niku tibake. Wah, nek ra ono Mbah Untung bahaya, Mas. Iki mboten ketekan Mbah Untung udan deres lho. Udan niki. deres kok. Tenang, tenang. Matur nuwun Mbah Untung. Niki tambah Luar biasa. udan kok. Nggih, wong modele kaya cok bakal ya. Sapa sing mbok padane cok bakal? Mbah Untung. Ya beda. Kok beda? Lah cok bakal ki ndoke siji. Lah Mbah Untung. Ya. Aku seneng nek petuk Mbah Untung iku lho jenggote, Mas. Kuwi wis powel purung. Oh, wis to, untune wis kalong. Iki kira-kira besar apa dibelehne to ora kok ya. Nggih alhamdulillah Mas Dalang. Nggih. Iki pagelaran wayang nggih muga-muga lancar. Amin, amin. Paripurnaning adicara Amin. sedaya warga masyarakat pinaringan berkah barokah. Amin. Bae, mugi-mugi seger waras terus nggih, Mbah. Amin. Awet momong anak putu. Betul Mas. Mbak- Sehat kuwi penting Mas. Mbak-mbake yo sukses sedaya. Nggih, apa meneh niki cuacane cuaca yang tidak menentu, cuaca yang ekstrim, sok kala panas, sok kala udan, kuwi kudu menjaga kesehatan. Kowe iki dagelan mau bidan. Loh, iki ra ngerti aku iso awakku lemu gede dhuwur ki ya mergo njaga kesehatan, mengikuti program pemerintah. Lah kok iso lemu ini ngombe apa? Susu no. Oh. Lah aku ngombe susu, lah awakmu kuru susu ra mbok ombe mbok gedolanan tok. Aku tak ombe mergo manut pemerintah kuwi 4 sehat 5 pancer 5 sempurna 5 sempurna 5 pancer mantri cengelmu. Lho itu tak laksanakan Mas. Loh, nek aku ki yo ngombe susu cuma ada prosesnya. Lah wong ngombe susu karek ngombe kok nggih proses barang. Yo kurang seru. Kok kurang seru. Aku nek ngombe susu ki tutupe tak buka sih. Sret.
Susune berarti tutupnya dibuka sih. Terus pucuke tak cekel tek tak ubeng-ubeng. Sik, kowe aja jorok, kowe aja ngono lho Mas. Iki tontonan kudu iso dadi tuntunan. Mbok kira lara kok. Mbok kira lara kowe gelem medhot. Iki sing nonton ya ora wong tuwa-tuwa tok, cah cilik-cilik ya ndeleng. Ero. Lah iya kok enek pucuke dicekel nek diubeng-ubengno ora keri. Iki apa? Lah kuwi nyapa ngombe susu kok Tutupe dibuka, pucuke iki pucuke sendok diubeng-ubengno diudek dhisik. Ngono lho, Mas. Lah tak kira ki ya Oh, kuwi. kowe berarti ra pengalaman susu. Lho, susu aku pengalaman to, Mas. Nek dalange iki lho, Ro. Kalau jajal takoni sih nom mesti rapal Pun nate ngertos susu, Pak Dalang. Sampun. Boyo. Kok bingung apa? Lah kene ki yo ombenane mbiyen yo SGM Laktamil. Jare dalang cilik nek wis roh susu. Maksudnya susu kemasan kae, Mas. Susu kaleng nih kali. Freshen flag. Susu, lah nek jenengan pun nate ngertos susu rupane enten pinten? Enten kalih. Nah, Napa? betul, Pak. Original kalih coklat. Putih karo Putih coklat. kali Betul, coklat, Pak Dalang. betul. Oh, kurang jangkep. Loh, Lah terus. jenenge susu kae warnane loro putih karo coklat, Mas. Mestine telu. Kok telu? Putih, coklat karo abang. Kok abang iki? Abang iki susune wong bar dikeroki. Berarti ya ora mok telu. Apa? Papat, Iso papat, biru. koso biru. Lah susu bar dijotos. Wapuk pisan kok. Ketoke ra ndek kegiatan iso jotosi susu barang. Lah kowe apa enek susu dikeroki? Lah saiki piye carane bedakne susu asli karo palsu? Ya jelas dicek laboratorium gimana caranya supaya terlihat itu adalah asli atau palsu. Kesuwen. Digawa ning rumah sakit. Kesuwen. Kesuwen. Lah ya digawa ning laboratorium kae lho Mas dicek nih. Kesuwen. Lah carane ngecek susu asli karo palsu diapake? Dicodos. Kok dicodos? Nek dicodos meneng ae berarti palsu. Lah nek dicodos Muni atuh biasa. sik iso apal susu iki bagus. Lah aku cedak bakule kok. Lah susu kae jebul ya luar biasa lho Mas asik. Ngapa? Sindene renek raine. Iki lho. Ya aja ngono lho Mas, ya aja ngono lho Mas. Iki ya sesepuh kudu dihormati, wong tuwa ki kudu dihormati. Tuwa ki nek ibarate buah, kae mesti enak, mesti legi, Dadi nek tuwa mesti legi. contone apa? Lho ya kae pelem, nek enom kecut, nek tuwa legi. Oh. Terus enek gedang, Gedang. nek enom sepet, nek tuwa legi. Dadi nek tuwa kuwi- Mesti legi, mesti enak. Oh, kowe tau mangan jangan bong. Tahu, Kae enom apa tuwa? ya sing enom. Aku gak milih sing tuwa ben suwek gorokanmu. Lho ning tuwa itu mahal harganya. Emas tuwa larang regane. Apa-apa nek tuwa barang antik larang regane. Jati Emas emas apa-apa sing tuwa larang regane. ora mesti. Ora mesti. Aning munung kae tuwa ora. Kok malah tekan kono ki lho kok Kaya senenganmu ngono. kok ya. Iki Jan sindene wakeh banget Mas. niki ditanjakne setunggal mboko setunggal Nggih, nggih. ditepange rumiyin. Oh nggih, kenalan saya Mas siji mboko siji Mas.